tak ngewangi ngadeg-ngadeg ngono. Ini yang ngadeg terus ya dilakoni. Kuwi dipiti dheweke kuwi. Paling jenengan bojone ora muring to, Pak? Ora. Kene ora maksudnya kacar nambahi. Bu. Kene nambahi. Bu niki wau Pak pun ijen kalih jenengan dereng. Ya dijaluk. Terus sing telu sing urung kok papat. Ya, saya ngenteni mburi karo aku yo kok takon yo. Wis oleh to kowe? Urung ya, Pak? Masane wis oleh kok bali sih. Ngenteni kancane kan. Iya, bapak elek gak komise oke kok bali rugi no aku. Kek tase kebak. Tak tunggoni. Kok yo melu to mau ki, Bu? Kering ngomah ngono mau. Wis. Lanjut napa niki, Pak? Mumpung lagi semangat-semangate. Ora sampe-sampe apa sampe-sampe. Ya, dikasih kupu kuning. Makare seringan langen mudo sari. Didukung sepenuhnya Rengganis Audio Sound System. Kabar sikit jan malahan e. Iki dong entek iki. Gendhes ki sing arep dhewe malah.